Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza ghulam wa asarruhu bida'ata wallahu alimum bima ya'malun. Hadza utawi iki iku ghulamun bocah lanang. Wingi nika lho ceritane. Malik bengok nih ya busra lele bengok ya busra rombongane ya do jawab ana apa Lik ngono. Nah ana apa mah ngono kan ya wagu wangune ana apa Lik. Kala mongkon jawab sapa Malik hadza gulamun. Nah iki nek jalur cerita terus ngono kuwi. Jalure hikayah, jalure sejarah. Nek ora ana tafsire ya ming qala ya busra hadza gulam ngono. Iki ceritane piye wis ilang. Tau ya jenenge wong makna ora ngerti kok cerita. Saya ora ngerti kok. Sakniki nek ndelok arah sejarah ngeten iki betapa pentingnya ngerteni tafsire itu, betapa pentingnya. Penting banget. Saka jedule ayat-ayate Allah iki jebul jalur sejarah ngono kuwi to jebul ngono kuwi lho terusane. Lha ya sejarah we ana ayat iki ngene iki kok ya. Ning ya malah ana jeyah iki trima ndres sak jus ngono ana. Ora ngaji ini ora ning ndres sak jus kok le maca we diseret-seret. Wonten banter do salah-salah kae le maca. Ngono kuwi nek jenengan sak ngaji, wah aku ki nek bar subuh wis rutin sak jus. Pede kae, Cik. Sak jus salah-salah wis wangun kae. Wah, lembangane sayah maca sak jus ndemimil eyor lambene mbok mangkat ngaji tengok ngrungokke karo udute mah aman.
Mbangane maca sak juz salah gek engko ana tanggungan nek salah dosa. Mbok ngene iki tengok tok ora nanggung apa-apa. Ha itu ora nanggung apa-apa. Upamane dosa ya nanggung kula wong sing maca kula. Nggih. Dengan ning Pak Ton Tengo udut marep ngetan. Penake pol ngono malah trimo maca sak juz. Ya ora lanang ra wedok ya ana sing sok ahli ibadah ning maklera kan. Nek Quran iki masalahe ora iso nggo main-main Quran. Ha iki terus ngerti jalur sejarah jedule ayat qala ya busra hadza ghulam. Ngono iki terus ngerti jalur sejarah. Lho kok qala ya busra hadza ghulam iki ceritane piye wo Malik bin Za'rah Al-Khazani itu ngungak sumur kaget nang kono ana wong lo ya busra. Saking kagete bengok ya busra. Lah nalika bengok rombongane terus do takon ana apa? Malik jawab hadza ghulam. Iki ana bocah cilik, ana cah lanang, hadza ghulamun. Ah, dadi ketemu to ceritane niku dadi ketemu. Hadza utawi iki ghulamun, bocah cilik lanang. Ahsanu ma utawa ahsanama kang paling bagus-baguse barang yakunu kang ana apa bocah cilik lanang ana iku minal zulmani utawa minal zilmani saking bocah-bocah cilik-cilik. Nerangke ngono kuwi iki jan cah cilik lanang malah kepara agi pisang jiki aku meruhi bocah kok baguse ra umum kok jan agi pisang jiki. Sak umur-umurku nang di papan nang di panggonan rong tau roh ana bocah kok baguse kaya ngene iki. Mula ahsanama yakunu minal hilman. Paling bagus-baguse cah cilik saka sekian banyak bocah-bocah cilik. Fakana mongko ana sapa Yusuf ana iku hasanul wajhi bagus wajahe gek agi ndelok wajah we baguse ra umum. Ora kok teng pleyok ngene iki ora. Baguse ra umum. Wis teng pleyok wae kemakine. Nah. Nek ya kuwi mbiyen gek enom ya Janaka kok ya. Gek enom Janaka. Sak anu sak RT. Janaka sak RT. Gek jaman mbiyen iki RT iki ya mung 8 omah barang ngono kuwi ya. Iki wis hasanul wajhi. Bagus wajahe. Jadu sya'ri. Yo. Dadi apa jenenge? Ngombak-ombak rambute. Di rambute iki ngombak-ombak setil kae. Dohmul ngaina ini blalak-blalak mripate iki blalak-blalak mencereng piye nyenengke kae nek nyawang iki. Ora kok kaya wikriyip-kriyip. Ora ngerti wong ngantuk. Kriyip-kriyip. Nah ini jian bener-bener
sempurna sekali paman diomongke tumitahe menungsa ning donya nek nggon bleger nek nggon fisik sempurna mripate we nyenengke mustawil khalqi dadi jan jejeg tumitahe maksude jejeg tumitahe iki ora cendhik ora dhuwur banget ora kuru ora lemu wis pokoke proporsional kan ana to kae nek nang TV kae dhuwur gedhuwuren mangklung-mangklung gedhuwuren kaya 2 meter punjul wah mah iki gedhuwuren kok ning nek cendhik kitel-kitel kae ya wah ana sing lemu, ana sing kuru nek iki jan proporsional tumitahe. Mustawil khalqi. Dilala iki rada beda abyanul launi putih. Warnane iki putih. Putih kuning langsat apik kae. Ora sawo mateng ki ora. Sawo mateng ki tak wong Jawa. Sawo mateng ning kematengen dadi sawo bosok. Wes sawo bosok kisot-kisot. Tau buyate. Ghalidus sa'idina. Wah iki apa iki maknane ghalidus sa'idina? Nah? Apa? Oh. Ghalidus sa'idaini berarti. Keker lengan tangan lorone wal ngaddodaini wal addodaini keker iki keker halus kenceng ora metekel metu otote ora ora wong binaraga kae mah ora apik metekel otote doteng jedul kae iki halus ning kenceng halus apik kae ning kenceng wasako ini ngantek tekan sikute iki halus khomisul batni itu khomisul batni lempeng wetenge ora jembling mangkel ya aku soalnya angger metu petuk kancae marahi mangkel ya. Iki meteng pirang sasi kowe iki. Oh, setan ya. Setan weteng weruh weteng kuwi ndemok karo meteng pirang sasi. Asem tenan. Garang wong didit ki ngene iki jare. Aku ya ngomong ngono kuwi. Nggo praja-praja. Nggo praja-praja. Raketan yo ora duwe. Rada gaya titik kae lah, anggere ndemok weteng petuk kanca-kanca. Iki meteng pirang sasi? Meteng ndasmu kuwi. Iki pertanda wong makmur, wong didit iki kok ngene iki. Beda nek nang didit nglengkit wungkuk. Aku yo ngono. Wong sawan nganggur nyatane ya ora ana wong WA ndine jajan ngono ya ora kok ngonakke wong weteng gedhe. Sawan wingi nganggur ya ora ana wong WA ndine jajan ngono ya ora. Wah wis ora ana wong didit ya.
Akhirnya duwe anak wedok ae sing gedhe. Mamurung ya urung yo jajane yo. Jajan sate ngene gandum ngono. Di Kulon Pom anggotan wae maer-maer. Mangan sate wong loro 3 porsi. Karo kronose siji. Wah. Kronos goreng karo satene 3 porsi. Rasah ngenteni wong WA. Suwen. Selak semaput aku. Wes, sing 2 porsi pangan anak wedok lah kono ya doyan jebule. Aku sak porsi wae aku. Lho wes iki menungso kok blegere kaya ngene iki apa ora sempurna sekali. Jan sempurna sekali. Kulite we putih. Abyadul launi warnane itu warnane nyenengke ora putih glowing teko ditempleki dempul lapis 5 ora. Nek iki ra putih iki didempuli. Dempuli nek wis rata dicet, dempuli nek wis rata dicet. Hasile ya ngono kuwi putih kok mayit ngono. Beda karo iki alami, dadi natural. Benar-benar alami. Sapa sing nyawang ngono wis abyadul launi. Wetenge lempeng. Nek cara wong anu suspek ngono. Ora kok melenti. Saghirus surati ya dicilik anune apa jenenge cilik wudele saghirus surati dadi wudele cilik apik ae ora kono sampean dhewe lho sing ngomong wudel nyemplung rumah temu yo betah wudel kok iki jantop tenan nek iki. Wa kana lan ana sapa Yusuf ana iku iza tabassama tetkalane mesem sapa Yusuf. Zuhara mongko pertela apa anuru cahaya min dawahihi saking meseme Yusuf. Nalika mesem ngaten iki metu anu pancaran kapribawan mencorong ora murup mak kelap ngono ora kaya gila ni wong maksude metu cahayane ku ora kok nang guyu mak kelap mahkotatit nalika tabas sama mesem guyu itu ki pertela sinar kapribawane jan aura wong top aurane wong hebat jedul saka meseme niku. Dadi sekali wong nyawang ngono ya langsung ndungkluk-ndungkluk anu ora wedi ora ning ndungkluk-ndungkluki terkesima. Ya disawang diesemi terkesima. Ora kok jenengan mesem wong do gila. Jenengan guyu wong do ngedok. Lah teng tromplong untune entek. Yes. Dadi walah wis iki guyune wong wis seneng sikik Nabi Yusuf iki. Guyu wong niku wis terkesima ya Allah. Nek wong wedok weruh ngono iki nalika gedhe woh langsung kedianan. Nek nggon sejarah kan ana to. Tak ngonekke Zulaikha lemune iki wanita ganjel, wanita genit. Dunekke ngono iki Zulaikha iki ya tek ora weruh Yusuf basane nu sing do ngonekke dundangi ning omahe. Wis do kon rewang yo anu lotisan. Analika do mirisi
Nek cara kene buah-buahane Yusuf kon metu langsung dongete Yusuf. Ora kedhet karo ngirisi drijine kok. Saking gumune saking baguse. Wis ngirisi driji iki ra krasa karo ngete Yusuf. Dadi rada sok kae karo ana sing ngeces. Saking gumune. Wis. Gak kene angger tak ngetke mah mlengos. Ngomong karo kanca-kancane ngopo gilani. Ngetke kowe gilani kok piye wae. Nek iki Yusuf kok gilani terus do ngedoh kae. Nek sing ngetke aku anjo jak sengetke karang gendruwo. Mula gilani. Wah nek niki jan istimewa tenan. Wa idza takallama lan kalane guneman, ati tetkalane guneman sapa Yusuf Zuhara. Mongko pertelo min sana yahu saking gigi-gigine Yusuf nalika guneman itu ketok. Wah, sempurna sekali. Nek cara sanepane wong Jawa iki gigine untune miji timun. Miji timun. Api-api tertib. Akhire walayas tatingu mongko ora ana sing isa mampu sapa ahadun wong suwiji wasfahu ing nyifati Nabi Yusuf saking sempurna tumitahe satupun orang ora ana sing isa nyifati Nabi Yusuf. Cerita ngomongke Nabi Yusuf secara beber iki ora ana sing mampu saking sempurnane kuwi. Ngancung ora nemen mancunge wong nek kenemenen ya ora wangun. Ora kok ya malah pesek ya ora. Pesek nggo kacamata mlorot terus. Aneh-aneh wae. Ayo mlorot terus. Akhirnya kencang romburi nggo karet kae. Ngono wae. Sempurna kok ya nemu Yusuf iki kanugrahan ra umum. Lah sing ra mutu rak ya kakang-kakangne kuwi ping iri dengki kok ngguwang. Iri dengki kok terus ngedohke saka bapakne tidak menerima kenyataan. Ning yo angel ya wong iki do gelem menerima kenyataan ngono yo angel jebule. Bener salah ki nek iso pembelaan diri, golek pembenaran karo golek pencitraan. Nek iso do ngono kuwi. Salah wae piye carane nek berusaha membenarkan diri karo pencitraane terjaga. Mula nek wong wedok-wedok karo sing lanang disalahke sok ora mendhi gelem. Iki kok leh munjangan kasinen ora kok apa walah njaluk ngapura ora ngono kuwi. Kamu kok cetok asin. Nek ora kok to walah njaluk ngapura ya mau ketoke kokean leh kowe kek uyah. Sik tak benakne sik, tak suntakane wedang teh ora dadi marah. Deloken bapak-bapak insyaallah ngakoni ngomong karo sing wedok iki kok dengaran lah munjangan kasinen. Ngono ki pembenarane karo pembelaane men supaya ora diarani kleru nek kasinen le bengok ya wangun. Kene-kene iki ya wis kaya adate. Nyatane adane tok pangan saiki dadak muni. Mbok wis nek doyan mangan nek ra doyan rasah mangan. Ngono ku terus neruske nudu. Dasar wis mangan ning jaba karo sapa lemu mangan mau lah.
Salah ngeles. Ngokeh sing ngono ki akeh banget ya. Kae do ngakoni kan. Wis salah ngeles ya Allah. Akhlak, budi pekerti. Nek akhlak apik, nek budi pekerti apik itu mesti menep asik kae. Iki kok leh munyayur rada kasinen to, Bu? Apa jajal tak icipane? Wah. Heeh, jiya nek anu tak benakne sithik aku njaluk ngapura mbok menawa mau kokean. Lah kok ngekek uyah. Asik, indah. Bahkan saat omong seperti itu, ana penilaian nek sing wedok ki akhlake apik. Nek ora iso dimikir ngono kuwi iki ora iso. Wangel. Wong kene iki mung ngaruhke mulih nyambut gawe sore mung ngaruhke. Lah kok urung utawa orang gawe wedang iki. Oh, lah kok orang gawe wedang iki kene iki mulih glidek sore mung ngaruhke. Lah kok orang gawe wedang iki. Le bengok gesek. Berusaha pembelaan diri. Lah apa rumangsamu nek nang omah iki kene sakan nganggur apa? Kene iki yo ora mandeg ra leren, karang kowe ra weruh, ora tobat sing lanang ngene iki. Nang ati jededeg kok yo. Lah wong kene iki mung takon kok ora gawe wedang, lho kok lu nyolot medeni wong. Do meneng wae ra komen lho, sitok-sitok ora komen. Lah wong mangkat kabeh kok. Lah kok ngono le jawab. Gawe adem suasana ngomah ki ora iso apa piye? Salah siji core lah kok iki urung gawe wedang, Bu. Ya kok sik dilit. Iki tak belesi iki. Wong sawan aku urung mandeg yen. Kok sik dilit. Asik jane. Neng piye carane mbah sok gumun wong itu piye carane mbok salah kae kudu jedulke alasan berbagai macam men supaya kesan bener. Men supaya citrane iki seolah-olah ya. Ning ora tau mikir nek aku bersikap ngene iki efeke engko piye. Lah ten riku niku nek jenengan pengen ngerti akhlak. Mula Kanjeng Nabi itu diutus kon nyempurnake akhlak, kon bangun akhlak. Wong nek jenengan paham, urip itu nek kinanten akhlak sing apik, urip niku nek disertai akhlak budi pekerti sing apik indah sekali. Ayem nyaman, tur ora ana rugine. Sing jenenge nyempurnake akhlak iku ki ora ana rugine, ora nek jenengan tuh asor banget, ino banget ora kepara malah mulya. Nek cara garis besar salah satu cuwilan akhlak niku gampangane sabar karo ngalahan. Nah, katakan saja ngalahan. Jangan jenengan ki ngalahan. Oh ngalah ki ora kok teges terus jenenganku dadi wong sing asor ina ora ning mulya banget. Malah kepara kabeh wong ngalem jiwa nek sabare piye-piye ming sarwa ngalah nyenengke apa sing dadi ngene ditandangi digawe apik dadi mulya jenengan. Ning jajal jenengan iki selalu metingkring ning dhuwur. Aja nek kok wong liya bojone kuwi omong angel nek. Angel tenan. Angel timen tuturanmu. Iki tenan. Yes to buat angger musuh ngono kuwi. Kadang wong lanang ya trimo meneng ngalian. Ning jane ngemut rasa kuwi. Meneng ngalian iki ngemut rasa ya aja kaget nek ngerti-ngerti to gering prek ngono. Ya mbuh di pancen sing jenenge urip ki nek ora linambaran akhlak angel nyipta swasana sing anyep adem niku angel. Gek wong itu nek ora ngaji ya ora ana sing nuntun. Ora ana sing ngelingke karena
apa yang menjadi sikapnya itu merasa benar, aku ngene iki wis bener, padahal nek dibalekke nganggo kacamata agama kleru. Lah ten iki akhirnya di kesimpulan piye urip ki selalu berusaha golek tuntunan men supaya dituntun. Kamu kok tuntunan sing apik, sing bener, sing ra bakal kleru nekake untung dunya, nekake ganjaran akhirat, kuwi ya ming Quran karo hadis mingen. Kuwi le ana le nampa ming ning majelis-majelis ngaji. Men do mikir ya. Kula iki mewakili jenengan iki. Lah nek kula nerangke jajal sore-sore sing lanang mulih kerja. Sore-sore sing lanang mulih kerja ki rak jenengan to udu aku ki kerja apa? Iki nerangke kono ming takon sore-sore mulih kerja. Terus takon kok